Sampun. Bapak Sujoko kalian Ibu Umah Hidayah. Pak Sujoko wong hebat. Pak Sujoko kalian menikahkan Farivia Ajeng Tayo. Iki sapa goblok? Tahro. Tahro. Kalian Joko S Beki. Ya, Mas S iki jenenge S iki tegese S iki anyes. Dadi manten lanang bendina anyes sing wedok kudu iso ngengetne ya, Mbak ya. Ya apik kuwi, jeneng sing apik. Didongakne Sil. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, dadi jodoh sak lami-laminyo. Aja dadi bojo ning dadi jodoh. Tegese nek bojo ki mesti pegatan, nek jodoh ki pasti ora aja pegatan. Contone jodoh kekancan, jodoh seduluran, jodoh sak pegawean. Oh ngono, Mas manten karo Mbak manten, khususnya Mas Joko kalian Mbak Ajeng, sampean welingku mung siji, seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Lah iki piye to tegese mbok bolak-balik iki? Lah iki seneng dadi manten, aja seneng dadi manten. Kita tegese seneng dadi manten sampean saiki bengi iki sampean seneng tenanan, ditanggapne campur sari, terus mari ngono tamu ya akeh banget. Sampean seneng ning aja nganti seneng dadi manten, aja bolak-balik pegatan akhirnya rabinah, itu ndak boleh. Kaya contone aku pindo dah. Iya. Bukan ndak oleh ya. Nggak oleh. Nah, seperti itu. Jadi sepisan kanggo selawase menjalinkan namanya cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Iku lho. Resepe kepengin keluarga sakinah mawaddah lan warahmah ki gampang. Sing penting manten loro lakonono N5. Iya. Oke men. N5 ya apa? N5 N sing pertama nekmu nekku. Mening nekmu nekku. Nekku dhewe. Tegese ana hurufe NIKAH nikah lho. NIKAH utawa nikah. N yang pertama nekmu nekku tegese dulurmu ya dulurku. Bapakmu ya bapakku. Ngono lho. Ibumu ya ibuku. Tanggamu ya tanggaku. Iya. N yang pertama ibu bapakmu ya ibu bapakku. Dadi maratuwa karo ibu bapake dhewe padha wae, aja bedak-bedakne. Karepmu ya karepku. Duwe kekarepan aja wong siji to, Mbak, Mas. Dadi nek pengen tuku kalung, sing lanang ya kudu ngerti. Iya bener. Nek pengen tuku mobil, sing lanang ya kudu ngerti. Nek tuku terasi ora usah ngerti wis urusane wong wedok. Terus anakmu ya anakku. Oh, iya. Tegese anakmu piye, Pak? Ya anakmu ya anakku. Tegese nek duwe anak ki aja diaku. Engko nek cerdas, lho kuwi anakku jare sing wedok. Lah pas goblok. Nek pas goblok lho kon ndokmu lho. Iya, ndak boleh ya. Ndak boleh. Mbok HP boleh ya kudune awake dhewe nerima. Dan pendidikan tuh dari dini oleh bapak dan ibu. Iya. Harapanmu harapanku. Jadi cita-citane anak iki besok piye? Iki mesti harapannya wong tua. Oh ngono. Iya. Nek awakmu piye keluarga sakinah mawaddah? Sakinah mawaddah lan warahmah niku nak kula Mas manten, Mbak manten, khusus yang Mas manten iku sampean jagae 5K. K sing pertama. K sing pertama apa? Kenceng ki apa lho? Kenceng sik ngene lho. Kuat kenceng keri kembloh kewer-kewer. 5K. Kowe jorok kowe. Dasmu iki mantenan iki. Kuat kenceng keri kembloh kewer-kewer. Tegese kuat manten lanang kudu sing rasa, kudu sing kuat. Saiki sampean ora urip dhewe, urip wong loro. Kuat pikirane. Tegese kuat pikirane sampean wis tenanan saiki. Ora mung pacaran ning saiki urip bebrayan. Lah nek kuat kenceng. Wow. Kudu sing kenceng tenan. Kenceng itu tegese kenceng pikirane Pak Det. Oh ngono, kenceng pikirane. Sawayah-wayah dolan pomone roh kok wah bocah iki rada ayu. Kenceng pikirane, aku ning omah sing duwe luweh ayu bojoku. Oh ngono. Istri yang solehah. Iya. Kuat kenceng. Terus keri. Keri itu namanya kerinduan. Oh ngono. Laki-laki dan perempuan harus mempunyai kerinduan. Ayo, apa nih? Mangono keri kenceng kembloh. Tegese kembloh iki manten lanang lak nyambut gawe sing tenanan.
paribasan kringete sampai kemblok. Kemblok. Kuwi peng-pengan ya. Peng-pengan sing tenanan kuwi rezekine dikekne sing wedok. Oh, ngono ya. Apa nih? Kewer-kewer. Lah iki lho. Kewer-kewer. Dadi wiri-wiri Mas iku bae sampean. Dadi kewer-kewer tegese manten lanang karo manten wedok. Lah manten lanang ngetan yang wedok ya nututi ngetan. Melu ngetan. Manten lanang ngulon, melu ngulon. Sing wedok melok ngulon. Ngono lho Pak. Sing wedok ngulon sing lanang ngetan. Lah iki akhirnya bengkeran ora penak iki dadi oleh tukaran. Ning aja nganti krungu wong ning jero nek iso Mas. Lah lak pengen tukaran krungu wong, tukaran nyewa son. Mesti krungu wong. Apa enak tukaran nyewa son? Nek lanang ki nek wis manten wis dadi manten dadi suami. Suami. Wedok iki wis dadi istri. Istri apa to arti SUAMI? Surga untuk anak maupun istri. Lah, rungokno sama Pak Puh lho rungokno Pak. Ya Om. Istana tempat ridho ilahi. Mulai wis apa di. Dadi momone wong lanang iki jare wong Jawa surga nunut neraka katut. Lah, gak bisa. Lho kok iso Pak Net? Wong Jawa nek kanggo aku surga nunut wong wedok ki neraka gak katut. Contone Pak. Nek umpamane awakmu seneng, awakmu bahagia, duwe mobil, omahe apik, panggung, tingkat. Seneng ta wong wedok? Seneng. Lah iya. Oh, berarti seneng ya, Pak. Seneng. Contone neraka ning ndi? Ning donya. Lah di penjara, gak mungkin yang wedok melok. Contone. Ayo tak bacok cengelmu lho malah nopo tak. Ya cok cengelmu kancane merongos ya contoh ae. Lah berarti kan gak katut sing wedok. Ya katut ya basa kuwi kok goblokmu lho masaku. Kita hibur masyarakat sini. Kita hibur pesan dan kesan lewat lagu untuk Mas Joko. Mas Joko kalian Mbak Ajeng. Siap. Lagune apa, Pak? Lagune kae Agim kae. Korban janji. Korban janji kena Agim kena. Agim dulu aja ya. Oke. Iya, bentar. Nadanya Mas G. G Mas. Sepiro gini? Baru sekarang oh aku rasakan tak punya istri rasanya gatal-gatal. Lancane merongos. Ora ndek dijo bosok. Aku lagi jadi ngene. Lah aku rapal. Jagalah hati, jangan jagalah hati, jangan disakiti, jagalah hati, lentera hidup ini, jagalah hati, jangan apa kotori, jangan dikotori, jagalah hati cahaya ilahi, jagalah hati. Kanggo suami Mas Joko, rungokno Mas Joko karo arep mlebu kamar iki rungokno. Mantane mlebu kamar. Wes bene to wancane yo wayah ditunggu kuwi. Jagalah suami, jangan dikotori. Lah lagi padane ndut apa piye? Lah apa gelem kowe dadi wong lanang to dikai telek lambemu apa gelem kowe? Lah nek gelem panganan dhewe. Nesu kok jerangkok. Kok demit kowe. Jagalah suami, jangan disakiti. Iya hafal. Iya. Ayo. Jagalah suami, jangan disakiti. Apa lu aja? Hidungmu tak saya mekrak. Kena ikut ada hujan. Kancane lho. Jagalah suami, jangan tersakiti. Ridho suami, jadi ridho ilahi. Doakan suami. Aku lali kowe, lali ya sumpah. Rungokno. Jagalah suami, jangan disakiti. Ridho suami, jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Alah, apa? Jihad menanti. Iya. Jagalah suami, jangan tersakiti. Ridho suami, jadi ridho ilahi. Doakan suami bila jihad menanti. Apa? Mas gendang alon-alon gendang ini. Wes lho kowe mripat. Iya. Jagalah suami, jangan tersakiti. Ridho suami, jadi ridho ilahi.
doakan suami bila jihad menanti, ikhlaskan suami bila cari istri lagi. Oh my god, Aja ngono kowe. Maksudnya iki mencari istri iki mencari pasangan, tegese pasangan ini nyambut gawe, Pak. Nyambut gawe tapi ora paring rezeki ngono lho, golek rezeki. Iya, Be. Ikhlaskan suami bila cari rezeki buat istri yang Ora paham, ora paham. Aku tak nyanyi dhewe ya. Aku tak nyanyi dhewe, Pak. Nyanyi apa kowe? Ngalih. Korban janji. Oke. C. Nek gelem kowe, Mas. Kowe. Kowe lho. Ya. Kelenengan. Tak bacok cengelmu. Pada malam hari ini kita mau menyanyikan lagu dari teman kita yang ada di Jogja, yaitu Guyon Waton, namanya Kurban Janji. Wow, hebat. Wow. Ngarepe be, Pak? Awak. Enkresmu. Aku ndak hafal. Tanpa welas kuwe lunga biyen kae, ra ono mesakne aku sithik wae, ngapoti tresna anyarmu lalu kau tinggalkan aku, tersakiti sendiri di malam itu. Sayang, opo kowe krungu cerite atiku, berharap engkau kembali. Sayang, nanti memutih rambutku, rapakal untuk tresnaku. Pirang taun anggongku goleki seprene urung bisa nemoni, Dan Balio Sri, Dan Balio kowe lunga ana putri kang ganggai, Dan Balio Sri, Dan Balio kowe lunga ana putri kang ganggai. Masaku ora oleh pacat ngono kuwi masamu. Lah kancane Awakmu dhewe nembang ra karo-karuan. Lah aku ra apal. Lah kancane ra apal lagu liyane sing apal, lagu Banyuwangi agek apal aku. Apal Banyuwangi? Lagu sing contone teko kono kowe, teko kono kowe. Aku teko kene. Iki ceritane nyapa malah dadi kadal lho nyapa iki lho. Lah terus piye yang contone kowe ning kene, aku ning kene. Jadi ceritane iki atau romantika. Lah awakmu mulai dadi Romeo. Awakmu dadi genset. Oh, kuwi Romeo karo toilet. Iya. Berarti ada keluarga Sapiteng. Iya. Mula sun sing bisa nrimo riko ati wis sing bisa rasa banter-banter to biasa lho ya cok cengelmu tenan kepala rumah saya biasa lho. Jadi ceritanya kita memberi contoh Zidan dan artis-artis. Tolong ulang ra tau balik. Iya. Ceritane ngono. Jane ora tau balik. Mula sun sing bisa iya sing bisa nerimo mriko ati wis sing bisa iya sing bisa nerimo mriko
sing sepisan riko ngatoni rasa bolak-balik riko jauh sepuro alasan sing kenahan hati wis jeruk kelarang sing kuyat maning isun waras ulariko wis kepyangetan kelanti ison kentekan akal kepaksa riko ison diangkrek boleh nyapa kok mulek-mulek lho lihat kamu ini lho romantika orang ngeren-ngeren kancane ngono kancane akhirnya keri lho goblokmu lho wih mancing-mancing wih maju ke depan kita tampilkan artis-artis kita MC nono pada tak iso pada hei iki MC apa duduk mbili kowe iki lho kejane kok ya lain lah apa iya nek MC ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh masih bersama Erlangga Campursari di mana pada bintang-bintang artis-artis kami yang datangnya dari Malang. Siapakah dia? Adakah Erni coba akan dapat telepon jong kita semua. Siapa? Balenonone apa? Balenono. Balenonone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kita bareng-bareng bersama hadirnya Erlangga Campursari di mana bintang-bintang artis kami. Siapakah dia? Erni ada telepon jong kita sama bersama telepon. Koyok mburine orang genah lho Mas aku. Alon-alon tuh MC alon-alon Mas banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bareng-bareng bersama hadirnya Erlangga Campursari di mana pada malam hari ini mendatangkan artis-artis kami seperti Erni kira pada nama ketiga Mas aku mburine malah kok. Lah apa ya ero jeneng-jenenge ora ero. Oh alah jeneng apa lagi tok aku. Iki lho rada mikir-mikir. Ayo bro Ning di awake dhewe ning ngene ajak-ajak kancane. MC goblok MC yang ngene iki. Yo bro, hadirnya artis kita dari kota mana bro? Kota Malang, Kota Batu, kota yang sangat dingin di Jawa Timur coy. Yuk bareng-bareng bro. Aja gelem bareng-bareng arep mlakune piye? Oh siji-siji. Oke, artis kita dari kota Malang khususnya. Siapa kalau nggak ada Mbak? Sopo? Lah yang mbok sapa sing ngono? Oh ya siap Sing Berry ya. Mbak Erni yo bareng-bareng hadirnya Erlangga. Erlangga. Waduh keleru ah seneni Pak Budi aku. Pak Budi wonge gede dhuwur ret. Mlakune ngene. Pak Budi wonge gede dhuwur. Omben-ombenane kopi kulite Pak Budi putih kaya Cina. Putin ndi kuwi nganggo kapur. Oh iya. Urung tak sepoti. Ngene sik. Sik hukum. Sepotan aja. Yuk, sepoti. Gonge muni. Guru ngono tok. Yuk. Sing gedhi. Ayo, Pak. Wis. Ayo. Wis. Wis sepoti. Wis kuwi tok ora apa-apa. Ora masalah. Oh, njaluk sing bareng. Hop. Njaluk sing rame. Oh, sing rame. Yuk kabeh ditabuh bareng yuk. Siji, loro, piye? Lah piye njaluke piye? Oh, Mas, ngene kabeh Mas. Ngene. Ayo tangane. Ayo. Ayo. Iri. Lho, kuwi kabeh ngono lho, ayo. ayo. Kendhange diapane didol? Wo dikamleng tukang kendange. Iya. Kamlengane. Piye karo piye to? Oh ditabuh ya kendang. Yo, siapa bro kalau gak kenal Mbak Andi bro? Ini dari Malang khususnya dan dia bareng-bareng hadirnya Campursari Erlangga. Dia juga di sini menjadi bebek-bebekan atau apa nek joget ngene lho jane. Weh. Iye. Ini loh Mbak, joget itu seperti yo, inilah artis kami yang sudah kondang di kalangan masyarakat Nusantara juga mancanegara. Dia pernah dipenjara di Hongkong. Yo,
Sing kuwi ora usah diomongin. Sing kuwi ora usah diomongin. Kowe. Masa sing gongkong mo. Bersama artis kondang, dagelan kondang masyarakat Banyuwangi juga dikenal, di Malang juga dikenal. Inilah dia si Mekro. Angkrek karo kancane. Pulau Soro kena. Ayo. Mic-nya minta satu lagi, minta Mas, satu lagi. sistem. Kita minta satu lagi mic-nya khusus Mbak Erni. Ada kesini Mbak Erni, sini. Datang. Mic-nya nyilih sedikit. Mbak Erni, mohon ya, maaf. Mas. Ini di rumahnya Bapak Joko. Bapak Sujoko. Ini hajatannya kan manten, Mbak. Jadi betul. saya tanya, pertanyaan saya berhubungan dengan manten. Ya Mbak ya? Iya, boleh. Gimana, Mas? Teko jam piro kok kene? Ayo, oh Budi. Woi, Pak Budi nesu. Mangan setrum. Tak. Lah aja nek. Mangan setrum Pak Budi. Wong tuwek kok dirasani kaya ngono. Ora apa-apa ngomong karo aku ning ngene lho, Cel. Gak sampe Pak Budi. Iya, pertanyaannya piye, Mas? Pertanyaan yang berhubungan dengan pada malam mantenan, Oke. Mas manten sama Mbak manten, karena kita di sini diundang dengan Pak Iya. Sujoko nggih, diundang bareng-bareng di sini untuk menghibur masyarakat sini. Pertanyaannya Mbak imbang dengan Iya. manten, Mbak. Iya. Teko Harus siap. Teko jam piro? Ya. Ya. Teko jam piro? Siapa? Sampean lho. Aku? Awan mau? Oh, awan mau sudah Awan di sini? mau, Oh, Pak Kundat agak sini. Dat. Iya. Iles teko jam piro? Dat. Matimu kapan? Tidak oleh Mas, matimu perasaan wong wedok lho, Dat. Cinta itu hanya untuk istri. Jangan sekali-kali kamu teng telecek. Itu tidak diperbolehkan. Ngomong apa? Agak maju sedikit Mas saya. Percil, Iya. gimana kabarnya? Sehat, alhamdulillah, berkat doa-doa dari teman-teman kita yang ada di sini. Saya dibarengi sehat dan ini ketemu di sini. Mbak Erni, mohon maaf. Iya. Mbak Erni itu kalau saya boleh tahu atau saya boleh tempe itu Tahu kok iya, tempe. saya boleh tahu Mbak Iya. Erni itu kan lagu-lagunya cukup luar binasa. Insya Allah. Coba khusus lagu yang kesukaan Mbak Erni yang pada bulan-bulan ini atau tahun-tahun ini sangat melegenda. Melegenda. Ya, apa lagunya? Saya mohon maaf, satu yang Satu. harus ada dangdutnya, apa? Dangdut. Ya. Apa le? Ya itu perikanan kiri. Loh, lak prei ra usah mlebu. Aja mlebu lak prei. Apa le? Lah lak prei kanan kiri ora usah mlebu. Oh, prei kanan kiri. Iya. Sing na susune legi. Oke wes, aja iku. Hidane kopi pahit. Utuk kuwi susune geli. Aja iku Sembarang. Aku manut sampean, Mbak. Aku manut sampean. Mikir ndi? Oh, ya oke. Sembarang, Mbak. Apa? Ya, Banyuwangi. apa? Banyuwangi siap apa? Basa moto? Sing bisa nyawang gimana? Bisa nyawang? Oh, basa moto. Basa moto. Nadane tok, Mas. Ya Nadane weh, tok. basa moto. Sik, aja digawe sik. Nadane jreng. Coba kalau nyanyi sebelah sana, hadap sana. Iya, Mas. Tangannya gimana koreografi antara lagu ini dibuat pop dan lagu ini dibuat dangdut. Siap. Nong moto. Tangane nyapa nong moto iso ning kene motomu ning ndi? Oh iya. Nong moto. Bisa ison. Wah, burung cacah kurang ajar. Kuwi nada wedok. Nada wedok kuwi kita. Nong moto. Lho, Mas. Ayo jajal coba. Nong moto bisa ison waca barang riko karepna nong ati. Mbak, lati ngene no. Nong ati. Nah, oke. Mosok ngene-ngene? Wis to. Ora gelem tak ngonokne kapok ngono. Aja to. Lah iya, ayo. Nong ati bisa senerumoni barang riko pikiri isun hariko angin isun
Oke, siap. Saiki khusus dangdut ya, Mbak. Nong moto dung tak dung dang dung dang dung dang dang. Coba jogetnya Dangdut, piye, Mas. Iya, iya. Oh iya siap Mbak. Nggih. Yuk. Halo, Mbak. Nong moto. Endang mata bisa isun waca karan wikon Halo. Kleru. Ngene lho tak warai. Iki tak sikile Lah, ning ya. ngarep, sikile ning ngarep. Ngene. Iki ning mburi. Sik delok sik ya. Enong moto bisa isun waca bareng riko gareko. Ya, Jon. Sini. Wis apa ora? Aku gak iso. Iso. Ya Allah. Todek. Nenek. Up, iki rada dundurne. Iki dundurne munggah. Masuk. Aku Cil. Aku. Kowe karo banci. Sumpah aku pengin ngono kuwi. Lah, kecendeken. Lah kowe umpamane kowe karo abi karo iki dhuwur awakmu ndek. Lah delok entah delok nemune teko kono ayo. Jal. Ngateko Mbak. Lah iki pasangan sensitif. Alah, sensitif apa lah didelok Mbak Erni lho. Tas tuku tremas tekan ndi, Mbak? Alah. Lah kowe iki karo iki rabi, duwe anak jonjeng akhirnya ngejelek ngene lho goblokmu lho. Pisan ae Cil, pisan ae. Ora kena. Ayo, iki lho Mbak. Aku petuk. Delok nih, Mbak. Ya. Wis, Pak. Tonton. Iki lho sikilmu lho rono. Tonton. Pisan to Cil. Aja mundur resik. Iki urung, ngene. Karanin. Nah, terus mana munggah. Masya Allah. Ayo. Nong Endang mata. urung. Lah nyapa nong moto mbok enekne lho. Nong moto dang dung tak dung dung. Oh iya. Oke. Nong moto Bisa isun waca barang Riko Karetno. Heo. Gak iso mlaku. Waduh, Pancen bisa iso balik. benar. Benakno. Yes ngene iki. Benakno. Biasa. Aku mau gak gawe pempes lho. Ora. Mbok dikek ning ngene malah. Lah kok lek sampe mlaku ning ngalor ngidul ngene to ora piye to? Salaman karo Pak Joko, Pak matur nuwun Pak, malah bosok kancane kok rumah sakit. Aja sing kaya ngono ta. Iya. Zaman njaluk sing piye joget yang gimana? Sing piye? Ya sing ora jentit-jentit ngono. Oh, berarti Banyuwangi. Oh, Iya. Banyuwangi. Oke. Jogetan Banyuwangi. Iya, Cak. Contohno, Cak. Nong moto bisa isun waca pareng Riko Karetno. Iki Banyuwangi. Wah, iki jenenge goyang tebu, giling tebu. Mikir ditinggal sih. Ayo. Lain jaluk liyane. Ayo. Hop. Ayo. Hop. Ayo. Nong moto bisa isun waca pareng Riko Karetno. Ora mbok ngene jokno. Kancane ben keri kok. Jok. Nyapa neh? Jokno. Aja mbok nyerne tok. Blendut lho. Ngono. Ayo. Ayo. Nong moto bisa isun waca pareng dan Riko Karetno. Enek lindu. Yo iki. Mantap yo iki. Jangan gitu, banyak lindu. Ya, dan tapi lah momone sing wedok sitok sing lanang loro. Banyuwangi jenenge pitik-pitikane. Ini salah. ya. Pokoke aku sing joget aku sampean madhepe rene. Lah sing joget ku ndak idonono. Lah iya. Ya, madhep rono kok madhep rene, nggih. Ya, oke ya. Mikir dat. Lagune anu kuwi. Lagune wis genah dijajal to. Langsung aja masih bersama Erni. Gerajakan Banyuwangi. Mumet ndase mesti ya.
Iya wis gak apa-apa. Iya, ayo. Jareku lek basa moto. Sopo sing ngomong tak tapuk lambene. Pokoke grajakan. Mari ngene. Urung tet. Weh. Yuk, gerajakan banyak Mas, monggo.